Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku, Petruk, sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Oh alah. Sampeyan to? Iya, sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Pak, pinten abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Nggih. Petro, Nun. mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta kono.